Katur dumateng para miyarsa sing isih kepareng nunggoni awake dhewe sak kanca terus isih lumayan akeh. Heeh. Dasare ya wong nonton wayang ki majemuk kok Mas Gareng. Dasare saben wonge ora padha. Enek wong sing nonton sabetane, ana sing nonton sanggit ceritane, ana sing nggur ngematke lagu-lagune, ana sing budal komah nggur golek keramaian ning bakul. Oh ngono. Heeh. Dadi siji-siji watone awake dhewe selaku abdi seni, selaku dadi seniman dalang sak bisa-bisa ngratani. Oh ngono. Heeh. Tak bisa-bisa kabeh dipinangkani, godhong tela wae bisa gawe lega. Kenapa menungso sesamaning manungsa kok ora bisa gawe lega? Ngono, Truk. Heeh. Wah, luar biasa. Sowan ning kene lagi sepisan iki, heeh. Dasare nek pecinta wayang ki ben kutha ki wis beda kok kulture. Selerane wayangan wis beda. Kultur masyarakate wis beda. Oh ngono. Heeh. Penonton wayang Nganjuk karo Kediri ki wis beda. Oh ngono. Heeh. Kediri karo Tulungagung ya beda. Karo Surabaya beda. Karo ning Solo ki ya beda. Oh ngono. Dadi beda-beda. Heeh. Lah apik uga yen awake dhewe dadi selaku abdi seni bisa memahami selirane warga masyarakat kang ana ing kono ki kepiye. Oh ngono. Ana tetembungan tak kenal maka tak sayang. Maksude, iki lak nembe sepisan iki awake dhewe sowan mangayu ana ing dulur-dulur sambi, dikenalke sindene. Nah, urung perkenalan. Ayo. Kasare yen nembe pisan iki, heeh. Ditepungke Mas e. Heeh. Wiwit saka sanding dalang. Heeh. Wilujeng enjing, Dik. Inggih, wilujeng enjing. Nah. Ayo nderek tepang Gladiwano, siapa namanya ben para miyarsa ki padha mudeng. Nggih, dipuntepangaken nami kula Dwi Batrisya Cahyaningrum. Wah, Dwi Batrisya Cahyaningrum. Nggih. Angel men. Nama panggilannya? Batris. Weh. Oh, running rume apa duwine ngono to? Mboten. Oh, Beatrice iki. Batrise nggih. Cok wong Jawa ki ongel ngomong sing Beatrice. Sak menika sekolah kelas pinten? Inggih, sekolah kelas 3. 3 SMA. Berarti lulusnya isih suwe? Pirang tahun? Setahun? 8 bulanan. 8 bulanan. Ndak sampai. Ya, Kelas SMA kelas 3 nggih. Nggih. Wah, iki sing ditemeni sekolahe ya. Aja nganti keter mengko gek mbacotke ana ing tataran sing luwih dhuwur. Nggih ta? Luar biasa Dik Beatrice. Ngelerek mriko. Ayo diperkenalkan namanya. Nggih, Sugeng Enjing Mas Dalang. Wilujeng enjing Dik Sinden. Tepangaken nami kula Sinta Widya Palupi. Sinta Widya Palupi, nama panggilannya Dik? Sinta. Dik Sinta. Nggih. Sak menika kuliah dateng pundi semester pinten? Kuliah. Lah kuliah semester Setunggal maba. wow, mahasiswa baru. Nggih. Ana ing UNESA ya, Dik ya. Nggih, Mas. Mahasiswa dadi mahasiswi kuwi adoh saka wong tuwa. Aduh. Dadi dijaga pergaulane. Nggih. Nek ora njaluk saran-saran karo Mas Hirman kae. Sing merantau-merantau adoh tekan wong tuwa ki mesti njaluk saran karo sing bonang kae. Nah, apa kok kae Surabaya kok. Iya. Ning gone kowe engko mesti dikeki piye ben pergaulane. Oh, tenan.
Iya. Dijeluntrung nih. Unesa. Sukses selalu nggih Dik Sinta. Amin. Amin. Wah, mahasiswi. Jurusan apa, Truk? Bahasa Jawa. Wah, luar biasa. Ya. Nglerek mereka. Wah, iki. Wilujeng enjing, Mbak. Inggih, wilujeng enjing Mas Dala. Wah. Ayo, diperkenalkan nama lengkapnya siapa? Inggih, nderek pitepangan. Nami kula Anistia Ayu Enggarsari. Anistia Ayu Enggarsari. Nama panggilannya? Saged dipun timbali Enggar. Sami kalian Bu sinten mau Bapak? Bu Care, nggih. Mbak Enggar. Sak menika masih kuliah, udah lulus atau yang lain? Sampun nyambut. Alhamdulillah. Ini wis. Niki aku niki sampun nyambut dados guru nggih. Inggih, leres. Aduh. Mata pelajaran apa yang diajarkan? Bahasa Jawa. Bahasa Jawa. SD, SMP napa SMA to, Mbak? SMP, Mas. Oh, SMP. Murid ngene iki dadi guru iki ekstra kesabarane kudu luwih-luwih. Nggih. Ngadepi murid sing nakal-nakal. Sing banyol-banyol biasane Sing teh. banyol-banyol. Mangsaku guru bahasa Jawa. Wah, hebat. Iki ditumanjake. Iki nggih lulusan Universitas Negeri Surabaya bahasa Jawa. Lulusnya tahun niki to, Mbak? Inggih. 2022 nggih. Inggih. Bulan apa nika? Bulan April. April. Nah, ngono kuwi dibuat Mbak, pengeling-eling April 2022 dibunteri. Iki lulus kuliah. Nek iso iki wong urip ki duwe target. Aku nek wis lulus iki setahun kas kudu ngene, 2 tahun kas kudu ngene. Oh, ngoten. Nek bisa tapi Nggih. mboten napa-napa. Sukses selalu, sehat selalu Mbak Enggar. Matur nuwun. Lah menika ingkang pungkasan menika. Menika senioring para pesinden meneteng ing Laladan Kadipaten Nganjuk. Menika wong sepuh tegese asepe ampuh. Mangestoni marang sing muda-muda taruna. Aduh. Wilujeng enjing, Bu. Injih wilujeng enjing Mas Petruk, Mas Gareng, Mas Bagong. Enjing Bu. Sinten tamine sinten? Napa wong-wong pun wonten sing ngertos nggih paling. Sampun. Weh. Oh niki pun jajan jenengan mriki berarti. Injih. Sinten Bu? Bu? Alam. Namine nggih. Kula Bu Parsinem. Alhamdulillah Bu Parsinem. Nggih. Par menika paring. Oh nggih no. Napa niku pripun Bu kula supe ya? Niku asma kinarya Japa Oh kok. nggih. Par. Par niku paring. Si niku siji. 6 niku nembah. Nembah Gusti sing Maha Siji. Nembah Gusti ingkang Maha Peparing. Amin. Sae ta? Sae Buke. Luar biasa. Dadi ngono kuwi. Ana persuku kata iki asma kinarya Japa. Victor. Pikiran kotor. Ya nembang. Anu. Iki sapa ki wiraswarane tanjake. Wong ndak ngantuk wis bukake buku wae aja. Niku Pak Purnomo, Facebooke Purnomo. Dobel kok. Wilujeng enjing Pak Pur. Nggih, wilujeng dalu Mas. Nyuwun berkahe nggih. Wis monggo kersa napa pelok kenging slindro kenging pelok barang kenging saged. Nggih niki nyuwun pelok 6 niki wau wonten orek-orekane. Ya iki. Orek-orekane jenengan sore mau jajal tak. Terus dijare ya ora karangan kuwi orek-orekan jenengan. Wong nek merendah untuk meroket iki ngono kuwi.
Mboten wong nyatane kula kapatah niki Pak mengki cobi diunekno. Lah nggih. Iya. Aku ya sendika dawuh ae. Nggih. Jarine Pelok nem. nggih kanggo pengeling-eling cah nom-nom niku lho. Lah nggih aku ya. Oh niki temane tembang bawa niki tentang napa temane? Perang nalika semana sampai merdeka. Wo, nggih Nah, nggih nggih ngono masih. Berarti cocok karo acarane. Ah nggih to. Dandang gula. Nggih. Oke. Monggo Pak Pur. Caritane nalika ing nguni lanang wadon keh kang dadi korban dadi korban perang gedhe kepengin luar ing aran merdeka sayekti sangsara kang sinandang bebahasan lebur aluluh manunggal cipta lan karsa temah ilang ing panandang sayekti Indonesia merenungi pengorbanan dan perjuanganing para pahlawan. Mula nek angger malam 17-an ngono kae kaya wingi-winginane kae mesti ditirakati ben desa setiap dusun, setiap desa iki mesti ana lek-lekan tirakatan malam 17-an. Iki nggo mengenang. Ngono ah. Wah luar biasa. Hebat Pak Pur. ayasane dheke ngono. Mboten. Wingi mboten tumuteng pundi ora. Alah nggih ngetutno para ibu-ibu niku Mas. Ibu-ibu PKK. Nggih perangkat Desa Sukoharjo Wakung. Nah, rampungipun menika sampun 5:30 lajeng kula napa ngebil bagian humas. Waduh Pak, ndak mengke berangkate jam kalih niku pripun. Wonten acara karawitan kalian ibu-ibu PKK. Nggih. Bar masaku Pak Pur niku wis nyuwun sewu pun pengkerawit senior teng Nganjuk kok ya isih kober-kobere napa niku kalih ibu-ibu PKK. Ah nggih, udon-udon Mas. Tek nggih aktif lho. Senin PKK, Rebo PKK, Jumat PKK. Masaku kok pekekak. Kok isine kok pekekak tok to. Niki ditibane napa Pak Pur? Pun monggo kersa dumateng kadang-kadang Wiraswarawati. Mbak Enggar. Nggih. Sampeyan jumeneng, Mbak. Ya. Nggih. Jumeneng. Sing pelok 6, monggo bebas. Nah. Monggo kersa sing pelok 6. Nggih, Napa? siap. Setya tuh nggih. Oke. Setya tuhu. Gandeng pun dibawani
langsung bukane celuk. Nggih. Setya tuhu. Mangga, Setya tuhu Mbak Enggar. Yo. Mangga. BC. BC buka celuk. Nggih, nggih. Aku kan setya satu. Nganti saiki bebasane petang kabar sumunan. Andika pengayomanku lahir batin kubos nyata mengesah Boro-boro. hati kosong muni kurang reno. Anda yati pasak seni rika Yuk. Ya. Mugianto berkahing iki ngomong tansah limpah Yuk. Aku kan setya satu. Nganti saiki
Tembang menika nggih kula kintunaken ingkang tasih memonitor lumantar YouTube. Mugi-mugi saged dados panglipur lan jampi sayah lek-lekan. Yuk. Ya. Mugi antuk berkah ing ngidi. Andi lamun tansah Terima kasih Mbak Enggar. Ini malam minggu ya Ki ya? Inggih malam minggu. Besok berarti buatan ada jadwal mengajar. Mengajari inggih libur. Nah, mengajar. Luar biasa. Jenenge Bhinneka Tunggal Ika anggota Asta Brata iki dengan berlatar belakangnya beda-beda. Wow. Jadi ana sing wis macem-macem. Urung iki sing nyepeng rebab mau sing Mas Aryo kuwi. Jadi Aryane loro ngene iki. Arya karo Aryo. Aku cocoke bingung. Kontak kuwi sing jenenge Aryo ana 5. Mula kuwi kuwi wah wis nek Arya sing ngrebab kuwi iki sregep banget tak kuwi. Ning Solo kuwi aku wis nyekseni ya. Pokoke tak critakne sing sregep-sregepe tok. Karena aku, Arya dan Arya itu saling menjaga aib. Iya. Jane ya wis padha mudenge jane iki wis meneng ngono ya. Ora Mas Hirman wis pindah kos kok. Wis pindah kos. Karepene ben aku ora ngerti. Luar biasa. Ya iki ana pamundhut mau lumantar WA saka Bojonegoro sing selalu memantau awake dhewe. Iki go memantau lewat YouTube nyuwun pepeling Slindru Songo. Pepeling. Nggo ngelingke agamane awake dhewe urip. Dengan agama hidup akan terarah, dengan ilmu hidup akan mudah, dengan budaya hidup akan indah. Oh iya. Atur, peweling. Monggo tak tuntak, yuk. Iki ganti formasi to. Oh iya.
lagi yo. Pasrah sing kuwasa yen kepengin besok munggah swarga. Dadi wong sing munggah swarga iki wong sing pasrah, wong sing berserah diri. Ngono. Heeh. Mula saiki iki jaman saiki akeh wong sing sok memelintir ayat. Ngono. Heeh. Kaya ayat-ayat sing dipolitisasi. Kaya-kaya agama sing bener iki, kapercayan sing bener iki. Kamangka upama digelem mencerna ngono sejatine ora secupet kuwi. Contone tembung Islam kuwi saka tembung slamet. Ngono ah. Dadi sapa wae sing kepengin slamet kuwi berserah diri. Mula ana tembunge dalile agama kae inadin indallahil Islam, ya toh. Islam ki wit jaman biyen ki ora kok di kotak-kotakan. Lah saiki nek agama iki kaya partai politik ngono ha. Kamangka ning kono ki maknane tafsire sing bener kuwi ora ya kuwi wong sing berserah diri. Oh ngono terus. Wah, luar biasa angkitan besar karya Ki Haji Anom Suroto, maestro pedalangan. Wah, hebat. Iki aku mau entuk laporan. Warga masyarakat kang mapan ana ing Kurgan Bojonegoro wingi awake dhewe bar sowan mrana sak kanca iki bengi iki apa kuwi kok nanggap neh bengi iki. Halo, bengi proyektor nyetel ning kono. Bengi iki sewetel nonton bareng ning kono. Wah, luar biasa. Wingi wis sowan rono, heeh. Nah, aku ki wingi bar mayang ning kono to. Wis medun panggung. Wis medhun panggung arep salin ning kamar mandi. Ya ana Prabu Hastabrata ki ora tak sebut jenenge. Cah loro omongan. Aki nguyuh lewat trek. Lah kok yo rasa-rasane aku krungu. Rasa-rasane piye? Hotel Nganjuk India to. Ora tak sebut jenenge kok ndak isin aku. Iya.
Iya. Ora tak sebut nih, udah penyebaran nama baik. Aku yang